Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngeten kula terangno. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngrasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngrasa mok sakdermo. Ubudiyah ngrasa kemawula, ngrasa mok sakdermo. Kemudian ngrasa sakdermo, ngrasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah, itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar, misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah kadung kozab, ndak wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid, ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah, iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning pangeran. Ya, wis kadung salah, iku aja sampai ganggu istiqomah ning pangeran. Salerian sing tahu kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Nah, ceritane ku ya lucu, wis mbok ngambung bodoni. Dadi walhasil dekne ku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo, wah mbak teng lebet langkung sae. Areng ndak jero napa? Diampun. Tapi wong sahabat iku saleh-saleh. Ngono iku lapor nabi ne. Pusing. Nabi ne ora madun, dadi kanjeng bagian, Pak. Karena nabi ne madun yo parah. Nabi ne ora Mustafa dadi yo semenengan. Walhasil kanjeng nabi ora iso jawab. Muni di sepuro nek dene dhewe ngrasa ora pangeran. Kanjeng nabi kan yo ora di otoritas dene nyepuro ta ora, dene dhewe ora pangeran. Entah ini aku rantuk wahyu. Entah ini aku rantuk napa? Wahyu. Walhasil wali zaman iku tetap dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, iku statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane napa? Pangeran. Digelem ra digelem ya fa'ina tazabburke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran iso ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi kira rasa kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing umumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing umumno, kawulaku sing wis tau bedik-bedik, kowe setiap saat balik tak tampa. Nah, setiap saat balik napa? Tak tampa. Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamat sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi cara suul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya hikamu penuh optimis. Jadi kowe nek ndelok dosa nganggo model hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham? Mulane kena nyekani wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak genthok meneh dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dekne nakal, orang kowe ora usah ngukumi suul khotimah. Anggap bae terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono. Ulama sing waras ngoten ya. Ya ono. Oke, ora usah protes. Lho ilmu kula ora ngoten. Lha iku resikone goblok, paham. Ora usah protes aku. Lho ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke, ora usah protes, paham. Lah saiki tak nekno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Misalnya kayak gue mati pas ngambung bojone wong. Tapi ora harus gelem. Butuh kelainan. Gelem butuh apa? Kelainan.
Niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhfif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status keambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dan anggap saja ya Allah kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kok jadi kenapa mati rasa nangis kan? Jadi sampai mati, ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya. Dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula ampun mati. Kalau boten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora masar. Nak ngono yo gampang ya urip paham. Itu pentingnya ngaji wong waras ngoten. Sampeyan ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nek masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes mbek tiyang-tiyang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham. Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, ora usah terus-terus balik. Pangeran cek nampa pintu to. Utek nek saya lek ngajaran udah suudon, padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne sane suudon. Isane napa? Lho maksiate sampean apa ono sekono tak warai. Ya aja pinter dhewe-dhewe. Ayo apa ono sing maksiate krono tak warai. Ya aja pinter. Ayo mahasiswa do pacaran apa aku tau marai. Sing marai sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marai sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning penge. Jadi misalnya kiai pangeran moho pengampun kabeh dosa itu sepuro ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Dadi kiai ngadepi wong sing wis ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya masih ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ono, kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine sapa? Jadi kalau dengan teori ini kemungkinan suul khotimah artinya gini loh. Kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon be pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek kowe penuh dedikasi mbek pengenan penuh husnudzon. Misale kowe mas mati sing dilalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah kok jenengan akhiri Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut. Ora tak dire lho, Bang. Iya kan ya. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten Jadi kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takut, tapi nak mati bojoku rondo urip nelongso. Ngono wong ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kula nganti saniki termasuk kiai sing rawati mati. Kocok-kocok wis repot. Gus jarang Gus ulama ana kaya sampean, nak mati ra ono. Aku zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, udah urip kaya ulama kaya aku kangelan ngono sapa? Mati kowe ono-ono ae. Wingi kula ketemu kanca. Dekne saking wedine pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali kok aku sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Ini sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wonge khusyuk lugu. Wah, matene wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler nang Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi sauri-uripe tirakat. Mau kepengen mati nom, paham? Mau kepengen mati nom, mati nom. Terus mimpi ketemu malaikat Israel ping napa? Ini cara jenengan saya kan udah mati, bareng lagi kayak alamat es grogi. Kayak aneh-aneh wae ya. Tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda gak. Aku wis ora urusan wis. Urusanku mbek pengen. Israel mau utusan, mau napa?
Malah apa kowe darani Israil sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah malah apa. Aku wis pokoke terserah pangeran, ora kepen mati, ora kepen urip, ora kepen apa-apa, wis pokoke terserah pangeran. Ora dene iki ada ketemu malaikat Israil, ketemu liyane ya kena. Juga sudah mati juga boten, tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusus-khusus ku aneh-aneh. Takokane ku aneh-aneh. Ngipi dituwak wil sepine macam-macam. Ya itu tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya amalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridano. Kabeh ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah Gusti, segalanya sudah berakhir. Kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggali urip kula nu potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Wah. Ini kena delok ngono ya gampang urip no. Jadi kalau ke dosa anggap saja kuwi dosa terakhir bagi kamu. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong iku wis bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan duwe kesadaran, terakhir duwe kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ini ra siap mati. Malah pangeran diprotes to, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes dia godok-godare pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat, ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pe mabuk, muati pas mabuk, Gusti kula mabuk pas mati ki Gusti cocok mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok mari napa? Mabuk malih. Iku hebate Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah al hayata iku ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang tentang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatu, nabi khusyuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa, saurip-uripe buantan bulet, Nabi Musa nabi itu bulet. Dengan protes pangeran. Nabi Isa nu khusyuk. Khusyuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Dia istiqomah, guys. Beliau itu baik, beliau secara Kiai Jawa khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang Hawariyin itu ganteng-ganteng. Nggih ganteng ya raine resik, ora tau nyabur atau ngeflash, pokoknya tiang soleh Pak Rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ana sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong nopo begundal niku risi. Risi kok resah nopo. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Jadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Tuan, jarene jeng. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumen. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundalu tak angkat dadi wali genteni dekne. Dene tak angkat dadi wong biasa, liap tadi al amal. Dene amali zero no. Kon mulai kon apa? No. Nah itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan.
nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Dari Allah kau doning isangin. Aku tersinggung dari pangeran. Aku tersinggung. Aku pangeran rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik dari ternyata cara pandang Tuhan. Dia ini risi. Si wong soleh risi. Pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirahku dibatas. Kamane maghfirah kok diatur-atur dene. Ternyata pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekeki hidayat ning begudal iku duwe indikasi apik sampai dene isek mahabbah sauk bronto ning wong saleh. Malah sing wong saleh iki risi. Paham wong saleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang banyak orang-orang saleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marani wong saleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmat Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin mung kowe diparingi tobat pangeran. Orang mungkin jadi pangeran wis apa. Ternyata pangeran tersinggung mergo hak kepangeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih, niku ketika Imam Muslim diriwayat, "Man dzalladzi ta'ala ala fulan Allah asfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbattu amala." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapahi malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Tak sepuro. Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di Nabi sak ndure kiai, paham to? Nabi sak ndure, sak ndure mertua, sak ndure macam-macam. Ade. Kudune patute Nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua sak ndure kabeh. Itu wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Said Hamzah itu ahabbunas ila Rasulillah. Ahabbunas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu apa bejo. Kamana bentuk hidayah. Malah dadi asbab nuzule la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Dadi pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno pangeran ora iso mat. Nek soal ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Ketika Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno nek Nabi ya Nabi tok ora pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat malah diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk napa? Hidayat. Lalu kalau jadi kiai tenang mau. Artinya tenang maksudnya ya rapati wani, dongane rapati wani buan. Lah Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe pangeran kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti wae kula nganti mati sok nggih ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kok ya ketok ra keren. Kemanten kadang salah alamat iku mau batasi rahmate pangeran. Nak maksudno batasi rahmate pangeran. Paham? Nak dongane hidayat marahi pangeran. Wis barno wae malah enak. Itu napa bar. Lho soal kula tetep donga iku nunjukno kaku kawula. Paham nek cara tak tasawuf donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani teng mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para pangeran itu penuh optimis. Penuh napa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir monisul khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begudal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lho si dia ini andekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti karena berakhir segalanya. Lho ngomong dekne ngono malah apik ya, Pak.
Kok malah kejet-kejet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, lha iku mari perkara. Paham nggih? Lah akhirnya tetap mati berarti terakhir cita-citane dekne kan kepengin urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama riyen itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan takufu syarra ka'adin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Ya misale wong kan iso ngukur. Misale biasane wong saleh iku di penyakit gremeng mbek hasud. Wong awong begundal di penyakit misoi mbek nabuki wong. Namu balik di penyakit melepuk. Wong awong sugih kadang di penyakit medhit, wong kere kadang di penyakit drengki kan iso ngukur dirinya masing-masing. ABG di penyakit pacaran misalnya, semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kue pacaran terus orang nganti kasil kawinnya, alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya. Jadi anggap ae untuk kue napa musibah. Jadi dengan rantok kue berarti musibah itu tidak terjadi. Kira dadi kiai yo ngono. Iso wae Gusti kula nek dadi kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok mboten dadi kiai dadi sesat piyambak ora usah. Sesat piyambak ora usah apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalane nyaman. Segalane napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takuf syarra ka'aninas, niki cerita ilmiah. Kaya nek ora di dhuwit ngakoni ilmu ki, sampeyan dadi wali murah meriah, tapi tetap napa? Wali. Ya ana cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan takuf syarra ka'aninas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ana wali nak rino poso nak bengi tahajud. Wes pokoke nganti bileng. Wes sebetine ibadah. Jenis Mustafa aku pereng kesel. Walhasil dia takok mbek pangeran, "Gusti, orang sesoleh saja itu apa ada wali yang setingkat saya?" Mergo dekne ngrasa ibadahe pol-polan. Didudono, ana rugen. Bareng rugen didelok pundane turu. Dekne melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Turu. Gak terima wali. Takok mbek pangeran, "Gusti, prino yo ora poso, bengi yo ora tahajud, pegawane turu kok sak level mbek kula." Ya takokno wong, dekne turune kro. Ternyata dijawab ini malah ning dadi wali iku gampang, diilmiahi gampang. Terus cerita. Ciri utama wong saleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong saleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi yatim cek ora wong wedok ora donya, ora manusa, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misoi, ora wong wedok kadang kepengin sahabat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong larat kepengin nyepelekno ruwet melek napa? Ruwet. Nah, turu iku dianggap efektif meninggalkan semua Jadi turuku tak niati meninggalkan segala napa kemungkaran. Nah, jare wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Mergo dadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Sesuk malaikat kan takok, lho kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu. Alah salat rasa. Dari setane, alah salat rasa. Lho bukane mbek sing turu lho iki tak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi tangi apa terus mulang apa? Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah memberi kontribusi. Paham dikongkon nyapu bojone tersinggung.
tersinggung daripada sekere yang tersinggung wae tok turu, paham? Paham. Jadi kitab ini memang luar biasa. Menurut ini ganti pasal itu tadi ya masalah dosa. Ini masalah rojak. Idza aradta ayyaftaha laka babar rojak, fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar. Juga kita ajak Jumatan. Nah sholat di madhep kulon. Semoga apik lah kami disini mustaqbilal. Kiblah nong melarat yo kadang kepen nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepen hormat ora kesampean lah pokoke kepengin iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Jika kalau kita ingin roja, anggap aja Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdir mondok, ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten kula sering ngritik dening santri-santri. Santri ku nek hizib nasor, iku sawangane ora mandi santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Dari kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat kiswah Ka'bah utawa tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepetan umur 18 tahun 17 tahun, paham tuh? Sedurunge aran duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke dadi PNS, iku sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap, sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak sausé umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneh kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran hikam apa sumat gadape. Falaisa gunaka ikhlasu ahwalin wala amalin. Ning arepe pangeran ora ana ikhlas ora ana ngamal. Artinya nyata ora ikhlas ora ngamal. Misale bak salat. Usolli, kalau sholat ikhlas gitu, kersane jenengan tompo. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran tuh. Ya sudah itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah hidayat krana ngamal soleh lho, zaman kafir ngamal soleh apa? Wong jenenge wae apa? Kafir. Jadi kamane kok pemene kowe ini wis santri, kudu penuh optimis. Kamane ne? Gusti elek-elek kula ndek modal ngamal. Ya mau salat madhep kula nek kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing tuh hidayah, iku modal apa, Dad? Ya modal kersane apa? Jadi kamane hikam mari kowe nek kepengin penuh optimis be pangeran, seksekno to, sekseni reputasine pangeran yang selalu mengasihi kamu. Ngono kan, saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, cek ABG, cek goblok, iso urip ya ono sing seneng. Justru dengan sama kacau ini iso seneng. Bocah puber-puber, ora karepe urip. Kowe iku iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Cah puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah dari sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nak ngono wong kafir ora ngaran untuk hidayat. Cak cilik ora ngaran untuk hidayat wong ora ngamal. Pokoke hasil ra sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka imalu amalin wal ikhlasu amilin ning ngarepe pangeran ra ono ikhlas ra ono ngamal. Makanya fasyad ma minhu ilaika. Seksene apa sing saking Allah ning ku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora dicita-cita ben dadi ulama. Ya sudah tahu-tahu ditektir deh bapak ulama terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora dicita-cita mungkin bae sudah gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti dungam ramandi mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah ya jenenge. Sanate ora muttasil.
Pangeran ora buta sanad, paham? Pangeran ra buta napa? Wong masalah hidayat prosedur kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Ya bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo boten. Lagi cari hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi pangeran. Sekseni kelakuanem kurang ajaran ning ngarepe pangeran. Misale diparingi mangan pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkemmu kon wiridan malah go misoi wong. Misale digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa wae den yo. Pokoke walhasil iku terus. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa pangeran. Misale ndak sesuai desain awal, tujuane manusa digawe rahmat ben ibadah. Dikai rahmat dan berbagi, dikai rahmat dan syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap rojak, tetap apa? Rojak. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang Muslim itu baik rojak atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya rojak. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur dan rojak itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju napa? Syukur. Lho kula ngrasakno. Kula ngrasakno tenan. Misale kita dadi kiai cilik, kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal dadi kiai cilik. Berarti ya Allah alhamdulillah dadi kiai cilik, skop kesalahan saya terbatas Gusti. Pokoknya deloke penuh optimis dengan kita dadi kiai cilik, skop kesalahannya napa kira usah GR, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahane, skupe juga napa? Terbatas. Lah ya mung kowe iki gedhe sekali salah rak sekupe lebih lho. Lalu kalau urip tak nikmati. Kan kula pun siap-siap nih. Gusti kula nek ijek mulya ono sing ngaji. Iki nek kula mun jatuh ora ya ora tak pikir tuh. Ya kula nggih nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar terus saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon menawa wae bubar ben bubar wae seneng nggih ben apa? Seneng kabeh kersane pengiran. Malah enak to ibadah dhewean karek sabar. Ora usah mulang, ora usah kangelan Pak Bis. Malah enak to, malah tengok bojoku kula tak omong, sampeyan ada makam ngono malah seneng kok malah rare. Ora usah ngepi, ora usah kangelan, ora usah motokopi kitab. Ora usah golek halaman, ora usah ketemu rukun sing jelas malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, ajaban li amril mukmini, inna amrahu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan orang mukmin itu, segala yang terkait dia itu pastilah baik. In asobathu na'ma sakara fakana khairan lahu. Wa in asobathu napa dharra sabara fakana khairan lahu. Sungguh orang mukmin itu luar biasa kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur yaitu khairan lahu, itu bagus. Kalau dia dapat ujian, dia sabar, yaitu semari kasus kan wis kadung keliru kan untuk nikmat sombong. Bareng untuk balak nyanyi. Wong semari kasus kan wis elek dua-duane kok salah. Lah kula alhamdulillah mukmin sing pertama wae. Ayo kula tenang mawon, urip niku tenang. Kula mulang teng sarang pondok paling elit iki tenang mawon. Kaya mulang di mulang, kadang nyebar ing ngopi tak kok Gus kiai kok ngopi. Aku nak ora bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas dadi kiai terus ora bebas kemul juban mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan. Lah nek jatuh ya malah enak to malah ora usah mulang tengok-tengok ning omah nek mak sabar ku ora modal malah. Lah nek kula dadi kiai paling pede. Mergo ora perlu basa-basi jatuh Allah. Sementing sing ngersakno pangeran, mesti kersane pangeran. Nek kersane pangeran kan kersane dat minta senengi kan baik-baik saja. Mulane kula ada kon sopan mbek jenengan terus nomor tamu sowan terus basa-basi ana ubillah. Sing sopan ben sopan sing ora karep. Kelas tenang mawon. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayate pangeran ning sampean ora krana aku. Yang menggerakkan sampean ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan